lah ngebaki alun-alun hanenggih menika to warnanipun titihanira wong agung Prabu Kresna awujud Treta ingkang paring nama Kyai Jaladara. Ing nguni titiyane kadewatan titihanira Jawata ngutara segara Sang Hyang Bathara Wisnu. Ing mangke arsa tinitihan wong agung Dwarawati Sri Bathara Kresna lumampah mring negari Ngastina. Wus sampat upa rengganing kreta miwah kuda wis samapta ing gati sawega ing diri. Kuneng kusir ingkang lampah kadewatan kusir ingkang nama Kyai Daruki ingkang wis mapan ing pakusiran. Ing mangke nata Dwarawati wis sasmita marang sang kusir kinen lampahaken kanang rata ucap. Ing mangke sang kusir wis ngasta sambuk wis ngasta cemedhi ingkang nama Kyai Sapu Jagat. Kyai Sapu Jagat dawaning 8 depa ngayang mobat mabit kang cemedhi ponang kuda dupi mulat klebating sambuk sami sakala sigra Diwikrama. Apa to tandane jaran Diwikrama? Kuping jepiping mripat mendelik untu mringis buntut jalentar suku mancat tunon dukaping panyambuk ing sambuk kusir kenging pok gantaning turangga sami sakala gemprang playuning turangga talamun cinandra kaya jemparing lepas saka kedenge.